Kula niku nek bapak tinggal kula niku ternyo. Iya, apa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak, kula sayangane bapak. Sabar. Niki nek kula karo sampean mboten ninggal-ninggal ngethoke banteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro. Iki arep nang endi? Perang musuh banteng kok. Mlayu. Aja. Kono kawan ki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok ling gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nganti Yayi Prabu Darmakusuma ling ngendika kaya wong wah. Kula niku nek bapak tinggal kula niku ternyo. Iya. Apa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa ngene njaluk. Pak. Sabar. Petruk wong edan. Ratu kok mlayune bantere ora jamak. Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andakadewa. Andakadewa. Iya. Wigatine ngilingake marang para Pandhawa, gandeng Pandhawa konsatan pamomong. Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah ado-ado Pandhawa gering upaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan blaka wayen to wis jeleh momong para Pandhawa. Puntadewa uga ora bakal urip ning alam padhang Kakang Nayantama. Reng, Bapak Reng. Wah. Gemes. Kaya. Woi. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora? Wah, kiaiane. Petruk aku arep lunga neh wae Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Kancing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung Dara kula ingkang sowan den ngaturaken ketiwasan kono kawan garing sowan mongko tanpa tinimbalan sarwi tawang-tawang waspa eneng apa garing sakawit kula kecalan bapak. Kula kelangan bapak apa pinten-pinten sasi mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel. Dumadakan usul Bagong ya ilang. Kula kalih Petro goleki kalih Bagong ketemu ten lengkahing Gunung Mahameru. Bagong lakoni tapa siji kepengin bangun desa kalih bangun kutha, kaloro Bagong ya kepengin goleki bapak nganti direwangi tapa. Tapane Bagong niku dadi gara-gara wonten ing kayangan. Wekasan para dewa mudhun wonten ing kayangan. Sang Hyang Pikulun Narada, Hyang Pikulun Bathara Indra, Hyang Pikulun Bathara Brahma lan sak piturutipun sedaya sampun kemangan Mahameru. Bareng ngoten Bagong dikon bali mah. Terus Bagong trima gelut kalih para dewa. Para dewa kaya dilalah kalah mungsuh Bagong ning dumadakan. Bareng ngoten sing maju Hyang Pikulun Bathara Guru. Hyang Pikulun Bathara Guru nganti nyalirani dhewe. Nggih. Lah terus piye? Bagong kula kandhani ngayal. Dheweke kenging daya kekuwataning Bathara Guru.
kenging guntur geni guntur angin kendang kapracondang Bagong teng pundi saniki mboten dipun mangertosi kula sumanggaken jagat masane nguput ora wayah tur jagat lah kok dadi malah tekan Bagong barang sing kesempyoke ngaradan merga lungane Kakang Semar Badranaya. Wah, Gareng. Bagong mati apa urip? Duka wong kula ora ngerti tibane teng pundi. Kowe kakangne kok ora goleki ora nututi. Ado banget kontale. Tenan pitil sikile. Kula ya ora ngoyak ya ben. Petruk sing jangkayombo ora nututi karo adimu. Ora entuk karo Gareng. Cangkeme Petruk ora ana. Ora ana wong entuke kok ora ana wong ra entuk kok padune kowe iki nyalake wong tuwa ora. Wah, Kresna kakangku. Saya kaya ngene kahanan sing dumadi ana ing negara Ngamarta. Piye kahanane? Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun ketakon ketiwasan. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lirikin saking risang mawe gandrung pati Andakawana suwan tanpa tinimbalan ngaturaken ketiwasan eneng apa pati Andakawana mugi andadosna ing kawinangan mboten kanthi kanyono-nyono wontenipun Andaka wujuding banteng ing ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta anyumbari dhateng sedaya para Pandhawa Weladala Werkudara Arjuna aja kaya bocah cilik Yayi. Jayamrata iki kadange Andaka Dewa aku Andaka Murti Pandhawa ndi Pandhawa cetha yen to Pandhawa wong kang ora ngerti karo kabecikane wong liya Pandhawa ora ngerti karo kabecikane Semar Badranaya ora goleki malah padha suka-suka parisuka lengdan sila tumang kendangan ladrang. Awe goblok banget tau. Kendangan dengkul sakepenake dhewe. Endi bales budimu karo Semar Badranaya? Ora padha goleki Semar, Andaka Murti ngamuk punggung Suratamtama. Surawiyaga. Mati dereng aku legane. Latmana Sang Arjuna Ismanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh iki sapa takon karo aku satriya kleang kabur kanginan mendung ke baratan kembali ke timur ing endi tibaning kono papan dunungku Raden Andaka Murti kowe sapa jenengmu Janaka ngaku
ngerti karo aku. Ora aneh. Sapa-sapa ngerti karo kowe. Mergo kowe kulino mlebu nang layang kabar. Apa ya? Kowe wong sing kondang kamenang-menang. Sirmu piye kowe ngamuk ning negara Ngamarta? Janaka, onong paran. Kabar sing tak tampa Semar lunga. Padahal Semar ki dayane nyukupi marang para Pandhawa. Aku dadi Pandhawa ora padha goleki Semar. Mangku asta. Wisuh ning Wastafel. Lumoh ngentasi perkara. Ora ndara-ndara goleki Semar aku ngamuk nang negara Ngamarta. Langkauna bathange Janaka. Piye? Langkauna bathange Janaka. Kelakon penjangkamu seda dina iki kowe Janaka. Waduh. What? Wush. Kapusan kowe. Ocer. Oi. Wah. Sing ngendang ora iso ngendang ya. Janaka wonten dawuh tiba saka Dirgantara sing ngamuk wong edian. Wong edan piye? Monggo Kakang Mas kula aturi mapakaken piyambak. Wah, deploke ndase. Tabrakan ning dhuwur. Ayo padhake ora. Rumangsamu tronton mungsuh pikep. Aja mundur Werkudara. Raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur ya, Men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Lah, aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti ya saka endi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuk negara Ngamarta. Wah, deplok dasmu. Ayo! Wah!
lajeng nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apa rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah, menungso dedeke raspiro wae kekuatane ngedap-edapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka Ora tedas. kalah. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa? Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho perang kok ya. Rene kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Titenana kowe. Ngapa kowe plirak-plirik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi no Gareng? Lho kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Mlipir. Diani Drei. Anggerene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delikke kene. Biyen cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok. Oh, lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Yen ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Oh, weruh kok ya. Aduh. Ki kok cocoke aku lho. Bangane ra ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wonge dan tenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuh aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, pancen tak ngerti aku karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu ing Ndarawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caidan. Ora edan, jenengmu sapa? Andakamurti. Waduh, Andakamurti jeneng anyar. Anyar ya men bar tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani? Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, wani karaku. Sing nawedeni apamu? Lho, aja niroke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati lho sapa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Ramayana tibano. Aku mati, kakangku Kakang Andakadewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andakadewa. Saiki nendi? Nang Angkringan. Lho.
Kok tekan angkringan barang ora usah kowean bebangaken ayo. Kaya apa aku sing tekane mati dening aku pangkat. Oh, titan ono. Ratu Jireh ya ngono kae. Mengwani nyuwarani tok. Mati dening aku titan ono kowe kok mundur. Wah, lah personalenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa, Kresna. Petro, non. Kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Oh butuh tenan? Nggih. Nyo tampan ana. Nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Ndara-ndara liyane iki nek kai 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendara liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondomi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andaka Murti kae patenana. Kraman kae patenana. Ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, mangsa burung. Ratu ireng, cedhil. Breng, Kowe butuh duit ra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo ngruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kaya 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andaka Murti. Ya ora ana witra, aku wong ringkih. Wong loro. Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya, maju bareng bethuke. Ya. Sapa iki? Andaka Murti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandek sik. Ora iso, ora level, ora. Aku ra mungsuh kere-kere, tanganku kotor mungsuh kere. Sik to. Oh. Walah, cah. Oh ya iso ning nglakoni ngono lho. Ngapain kau? Ngapa kok kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih. Reng, rene yo. Wah, apa sandangane apik ora ini ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing pletot kaya ngono kuwi. Hus. Begadang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae Petruk? Sing mburi kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala Gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning ngarep aku, ora nungkul sirna mergolahe. Ngerti ra itu? Kok kaya Bagong. Kita ya. Ngadre. Ketorone sarunge mampu pertamak. Lah kok ora sok kulaan to? Ora greneng-greneng. Sirmu piye? Karepmu piye? Sirku ngene iki, ora minggat samplok lae. Terus reng.
dening Kelurahan Petruk saha Kelurahan Garing. Ical wujuding Andaka Murti. Nenggih Kelurahan Bagong kagiat kadrukasan para kawan kekalih. Ngapa Igong dadi satriya barang? Sing dandani Andaka Dewa. Andaka Dewa sapa? Banteng ning Ampul lho, tenan. Nek ngerti aku Badar ngene iki mesti ngamuk sapa sing aran Renggalange. Oh, arep golek Joko Tingkir apa? Beda ceritane. Bayang ra ana Joko Tingkir. Joko Tingkir ngopo? Joko Tingkir karo Boyo kok. Wah. Endi ya lali aku. Wong ora ngerti sejarah gobloke. Wong iki sing nyekeli. Kae dudu Joko Tingkir. Sapa kae? Kae Ki Ageng Pemanelan. Ndasmu. Pemalangan ndas-ndaske kowe iki mbelokke sejarah sak pinake dhewe kae sing nyekeli baneke Baron Skeber. Baron Skeber iki sopirku kok ngulu megap-megap lho. Anggere turu kok karo sound system banter ling ngorok. Jejuli lemah wae cangkeme. Mangkelake tenan. Heeh. Kae pokoke banteng terus kae. Lah mung suwe sapa, Gong? Aku ya ora ngerti. Sinuwun Kresna Kondene. Sinuwun Kondene. Sing awani akon sapa? Kowe iki yo ngawur wae kok. Timbali Petruk. Ya. Den, ngopo? Timbali Petruk. Dapure Petruk nimbali aku. Ngopo? Enten banteng ngamuk. Mungsuhe sinten? Coba tak tontone Kaca Paesan Petruk. Wah, nggih ditonton Kaca Paesan, nggih. Sik. Tak deloke sik. Aku lho ya pengen delok kok ya. Wela dalah. Wo, lah kok iso dadi kaya ngono. Welo kok andang semono ya. Iso dadi kaya ngono kok andang semono. Ora ngerti le melare. Edian tenan. Waduh. Kowe iki edan ora? Ha pengen weruh kok. Petro, Nun. Kyai Prabu Darma Kusuma gendongen nggih. Mungsuh banteng kae. Oh nggih, ngestaken dawuh. Niki nek kula karo sampeyan mboten ninggal-ninggal ngethoke banteng nika mesti ngrusak negara Ngamarta. Petro iki arep nang ngendi? Perang mungsuh banteng kok. Ayo aja. Kono kawan ki nek awur-awuran tak ngono ae. Lah wong ratu kok ling gendong kok dilewatke jeglongan-jeglongan. Nganti Yayi Prabu Darma Kusuma ling ngendika kaya wong wah. Petro alon-alon ora cah edan kowe kaya ngono kuwi ratu e wadake. Sabar. Petruk wong edan. Ratu kok mlayune bantere ora jamak. Ratu kok ngantem kok ming. Kowe. Apa kowe? Iki piye Petruk? Niku sing ajeng ngamuk teng Ngamarta. Kowe sapa? Aku Andaka Dewa. Andaka Dewa? Iya. Wigatine ngilingake marang para Pandhawa, gandeng Pandhawa kuncatan pamomong
Mula Pandhawa kudu ngupaya menyang endi dununging Semar Badranaya. Ora usah ado-ado Pandhawa nggone ngupaya Kakang Semar. Kakang Semar, ndak suwun sampeyan blaka wayen to wis jeleh momong para Pandhawa. Puntadewa Urga ora bakal urip ana ing alam padhang Kakang Nayantaka. Bapak Reng. Wah. Gemes. Ayo. Woi. Ngapa lunga barang? Ya ming nyoba bendaramu Pandhawa kuwi tresna raku apa ora. Wah, kiaiane. Petruk aku arep lungane wae, Petruk. Aja Reng, ora disiksa. Wah. Gemes aku ora. Lu kok bokonge tambah gede? Ya ben. Ya ben. Gong, Bapak Gong. Iya! Hei. Klar. Wong edan Bagong. Bapak, ampun tidak meleh, Pak. Ora. Aku sayang Bapak. Iya. Aku juga sayang Simbok. Sapa arti saya? Ampun tidak ya, Pak. Ora. Kula ajeng duwe gegayuhan bangun desa, bangun kutha, Pak. Iya, wis sak karepmu. Nata kutha. Iya. Sak karepmu. Ngono ya, Pak. Ampun tidak, Pak. Ora. Lho, nggih. Kula niku nek Bapak tidak kula niku ternyo. Iya, Duh. Apa ning ngerti ra? Njaluk duit biasa. Biasa rene njaluk. Pak, kula sayangane Bapak. Kula niku nek dina ora diparingi Bapak niku rasane teng awak greges-greges. Ngandel ora. Sesuk tak paringi kaya neng sarung isih anyar. Sesuk peken. Matur nuwun, Pak. Ning sarungan niku nek mboten gawe topi nggih panas, Pak. Ngomah kaya ana pecis. Peken aja kuwatir. Nganggo peci nganggo cara ora kelambenan, Pak. Bocah pinter rajam-jam. Kaise ana bathik. Sesuk peken Nganggo bathik, nganggo topi, nganggo sarung ora mangan ngelih, Pak. Sesuk tak paringi Panganan nek kesuling ngekek mambu, Pak. Ya sesuk jajan. Jajan nek ora nggo dhuwit ora iso jajan, Pak. Ngandel ora. Ngapa kowe? Teknike dhewe-dhewe kok do. Mbaya men kae ya, Pak. Iya tak kei. Anak sing paling tak tresnani iki mengko aja kuwatir tak paringi. Kakang Semar yen to pancen mengkono Pandhawa bakal tedhak ning Karang Kadempel. Mbiyantu lawan Kakang Semar apa dene Bagong nggone bakal mbangun desa nata kutha, Kakang. Matur nuwun nek ngoten. Kula dherekaken sami rawuh enten Karang Kadempel, Ndara.